Lo bilang bapakmu orang Malang. Berarti kamu kok Aremania? Enggak. Hei! Malang ini, hei! Awe dewe ku kelompok supporter bal-balan, Sar. Iki waya awe dewe, kode-kode iki bukti nolak awe dewe ku yo iso. Gak met dadi pemanis tok nih Tribun. Arema wis dadi jiwane Arema Malang. Arema iku wis koyo darahku. Dewe di rantau disana Arema itu gak bal-balan tok sama Arema itu kehidupan sama yang paling penting dulur apa dewe salam satu jiwa Arema bojone iki lumeteng mbok dikei perhatian tah opo tah bingung Arema ya gak ngono dek yo sing ngajari seneng Arema yo sopo pak iya mbak ibu Arema orang Jakarta itu artinya dejek. Mau jadi apa orang Jakarta gak jadi dejek mania? Sepak bola Indonesia mungkin bakal salah ruwet. Dibekukannya PSSI. Iki wis karo babalan maneh wis Satnam. Beritane ono di TV kabeh. Arema wis ora ono, babalan wis ora ono. Iki ngono gara-gara politik. Aremania iku duwe hal-hal sing kreatif sing positif, Sar. Yakin aku. Awak dhewe gak iso lek meneng koyo ngene terus Sam. Aremania iku gak sekedar dukung Arema gak stadion. Wis, gak usah Arema-Areman. Masa depanmu iku wis dawa. Sampeyan iku gak ero, Pak. Aremania iku napasku. Aku kate bodoh diri kok. Katanya Arema yang lembagain itu pantang menyerah. Kalau gak ada semangatnya, Arema udah bubar dari dulu. Wis gak ono, Sar. Wis gak ono Arema. Balan ngono kudu nguripi supportere supporter kudu nguripi bal-balane.